Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para raos sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan rahmat nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami sareng-sareng berusaha mensyukuri nikmat kala wau kanthi sareng-sareng ucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Kini kenikmatan ingkang sampun pinaringaken dumateng kula panjenengan kadosa salah setunggalipun peparing ingkang barokah manfaat saged kangge alatipun takarrub keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados sababipun kula panjenengan nampi karidan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala selamat wilujeng dunya ngantos dumugi akhirat. Ya saking menika saderengipun kita nglajengaken pengosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para raos sedaya, tasih terusipun pengaosan ingkang sampun yang menika bicara soal wara utawi wirai. Kala wengi dipun dawuhaken dening Syekh
Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi. Panjenenganipun dawahaken i'lam annal wara'a alla yakuna bainaka wa bainal khalqi nisbatun fi akhdhin aw ata'in aw qabulin aw raddin. Ngertiya sak temene wirai kuwi alla yakuna bainaka arep yen ta ora ana bainaka iku antarane sira wa bainal khalqi lan antarane makhluk apa nisbatun hubungan. Nisbat niku sendenan maknane hubungan. Ora ana hubungan rasa maksude. Fi akhdhin ing dalem olehmu ngalap au ata'in utawa olehmu weweh au qabulun utawa olehmu nampa au raddin utawa olehmu nolak. Iki sedaya keputusan nampa nolak weweh jukuk niku sedaya sama sekali tidak ternisbatkan untuk makhluk. Nek kula sing nampa iki sejatine sing nampa ya Gusti Allah, ngoten. Lek kono sing weweh sejatine sing weweh ya Gusti Allah. Upama aku pas weweh, ketepakan aku pas weweh, aku ya ora rumangsa weweh. Upama wong sing tak wehi iki nolak, aku ya ora rumangsa ditolak. Mergo sakjane sing nolak aku ya Gusti Allah. Jadi wa ayyakuna sabqu lillah. Karena arep yen to ana apa asabku sing teka dhisik iku lillahi kagungane Allah. Diniku ayak dia yang teka-teka arep yen to teka apa asabku ilahi maring Allah. Sehingga kelawan nyata pertela min jamil asya saking sekabehane suci-suci wal ilmi lan sekabehane ilmu wal amal lan sekabehane tumindak dipolne kabeh. Lek aku ngerti sing ngertekno ya Allah, lek aku tandang sing nandangno ya Allah, barang sing saiki teko niki sing nekakno ya Allah. Upama aku diparingi ngerti kenal maro enek wong melarat, kok moro-moro sing roh lek ku melarat iku sing roh aku dhisik iki sakjane sing ngabari ya Allah. Benalah pas roh enek wong melarat aku pengen weweh sing ngrentekno pengen ya Allah. Betul lagi. Jadi sedaya niki mboten kok enten wah aku sing ngekeki sing nyelesekno mboten, tapi sedaya niki namung sekedar dadi sarana, dadi wasilah saking seluruh napa sing dikersakne Allah. Niku wong wirai. Jadi terus pun ya ijen awak dhewe niku rumangsa ijen ora duwe apa-apa. Nampa ya ijen weweh ya ijen tegese kok aku nampa iki kok ngoten iki malah kan gandeng. Nanti lho maksudnya gandeng jadi malah kula jenengan terus tergantung. Ya ana ya ini sing gedhekno aku iki ya wong iko. Sing biayai sekolahku ya wong iko lah. Ketika itu secara tidak tersadari panjenengan kebulet karo paweweh. Nah supaya gak kebulet soal ati lho nggih, soal ati lho. Supaya gak kebulet kudu ijen. Wong aku teko ning dunya ya ijen. Ora duwe apa-apa karo Allah panjenengan ora diparingi apa-apa. Kau upama wong iki nyekolahne aku, iki sakjane kono iki mung dadi kongkonane Gusti Allah. Aku gak perlu nyembah dheweke. Kados sing dilampahi Nabi Musa terhadap raja Firaun. Lho kok upama Nabi Musa kali raja Firaun iku mboten duwe ati wirai, mboten wani to. Dadi Nabi terus ngelingno bapak angkate. Cilik sing rambut nih raja Firaun nggih. Nah niku mergo napa Nabi Musa merasa ijen. Artinya ijen Fir'aun ini sekedar lantaran sama Gusti Allah. Tapi dalam hal ketegasan Fir'aun kafir tak omongne kafir, Fir'aun salah tak omongne salah. Perlunya kan niku persoalannya.
Jadi lepas. Allah Ta'ala dawakan walaqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum awwala marrah. Walaqad ji'tumu lan teman-teman padha teka sira kabeh na ing ingsun Allah furoda hale padha ijen-ijen. Kama khalaqnakum kaya oleh gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh awwala marrah ing dalam kawitane ambalan pertama kali kamu tercipta itu sendiri, tidak ada nisbat, artinya tidak ada kowe iki krana iko mboten nang krana pancen diciptakne Allah ngoten. Sampai saiki upama kowe ya krana disakno Gusti Allah, upama kowe diparingi ya krana diparingi Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Muhammad Aidan halih malih. Al-wara'u ta sing diarani wara' iku alayah tura. Arep yen to ora kumrentek. Alayah tura arep yen to ora kumrentek sapa wong arizqa ing soal rezeki ora kumrentek bil bali ing dalam ati. Ya enten karentek ing jero ati. Iki rezekiku kok kene gitu men. Entene men yakin aku oleh rezeki. Wis wegah mikir, iki nanti jamiah ngene kok ora ana sarapan iki. Iya, ben tau mikir ngoten. Iki wis tanggal ngene kok ora oleh THR terus iya, ben tau mikir ngoten. Pokoke entene nafung mantep. Rezeki mesti tekone. Ya mbek mboten tau ngitung dalane kondi liwate sapa lan kudu piye mboten nate mikir. Namung yakin rezeki mesti tekone. Wala yakuna lan ora ana iku bainahu antarane wong wa bainahu lan antarane rezeki apa sing ora ana nisbatun hubungan nisbat hubungan sesendengan kok bisane aku oleh rezeki kudu njaluk iko. Bisane aku oleh rezeki kudu dodol iko. Bisane aku oleh rezeki kudu nandur iki. Mboten bisane kudu mboten. Upama tumandang nandur krana kewajiban. Upama tumandang mara iku krana ilmu sing diparingi Allah. Lek panjen wong iku kudune diparani. Mboten. Teng upama ora mara-rana ya iso Gusti Allah maringi. Dan tidak ada nisbat wafit tahsili ora ing dalam nalika ngasilaken rezeki ya ora ana nisbat tegese kok terus jeneng ngasilno sing ngasilno aku ngoten ora wis pancen mangan teko jadi entene namung syukur mawon wala indal mubasarati lan ora nalikane nandang ikhtiar maksudnya. Nalika nandane ikhtiar niku pun boten krasa lek iki sing nekakne aku. Yo ning kaya keran ngoten mawon lho. Dadi keran niku iso mancur niku ya ora kok mergo aku sing mancurno tapi pancen wis wahyae banyu iki teko liwat cangkem iki cara keran ngene ngoten. Sing dadi jeding ya ngono. Dan pancen posisi ki pas ning ngisore keran ya mancure banyu kudu nunggonku ngoten wae. Mboten kok terus wah keran iki apik banget ya bener kaya aku mboten. Mboten. Upama pas jeding niku kosong kok terus jedinge bunga-bunga keran aku iso ngono ya ora. Wis padha menenge sampai keran dhewe upama kok tupane pedhot apa kanyone mati kok terus kerane purek lah dadi keran ngono ya ora ya. Panggan ndak siap dadi keran. Mboten nate menisbatkan sesuatu. Li anahu krana sak temene wong sing wirake iku layat dri ora tau ngerti sapa wong ayaku ana ta bakal bisa mangan sapa wong lewat ikhtiare apa lewat wong liya amwa utawa ora. Senajan wis diwene wis ditampa niku lho. Apa kuwi tak pangan apa ora? Iku mboten tahu memastikan.
Ya ning ditampa pancen wayahe teko ngoten tok tapi itu kayak ku ya ora tau muni. Anu monggo niki wonten sekedhik kula bakso panen kacang. Nggih mun monggo salah mriku nggih mawon. Ora nggih matur nuwun, kula ngene nggih ora tau muni ngono. Monggo salah mriku, monggo delalah bar niku sampean mungkur ora nek wong liya teko nganu iki. Sawu niki terus pundi anak kula repot ngaten-ngaten. Mumpun niku kacang aman buta aman dol ngono. Demek ora kadang-kadang. Ini saestu niku. Kula niku nate pas salah pas bojo. Ya bojo. Bojo baca Ramadan niku. Iki bojo sing besar ya bojo baca Ramadan. Baca napa khotbah. Ya terus oleh Pak Ijawi ditimbali dalem mriku mbut nangsal medal tunggone mawon sak jagongan niku wonten tiyang dugi yukane amplop Pak Yai kula didudui lho lon 1 juta terus susu kok 1 juta akeh banget. Kula niki namun teng mriku mboten enten kalih jam. Jam 7 isuk dereng atos jam 9 pun telas. Dereng yang dugi juga ora tau ngitung, ora melok duwe, to prane niki. Ya. Sepatu ngoten sonten. Kula telah betul oleh. Oleh. Kula ora dibagi ae. Ndelok tok. Nah, maksudnya kan delok praktek ini. Sonten niku putrane niku sambat lesu niku dhewek sego teng pawon niku nenten. Padahal dhewe nyekel dhewe sak juta cara kula ya rugi to. Foto-foto kok sampai golek sego ra enek. Padahal wong semono akeh isuk niku nek injingan teng pondok Petang mriku kan terus di jamin sedaya niku kuwabe bar dijamin kok sore sampai putrane golek sego ra enek. Akhirnya namung nemu supermini itu tengkerdus itu nyembameni ngoten mawon. Batin kula, oh ya ora kru kabeh. Cara aku lek yo disimpen sing 1 juta mau. Yang banyak mboten enten nisbat kok iku terus tak bageno anakku, terus tak bageno aku. Mboten ngoten niku sing dimaksud ora ngerti iku mangan apa ora niku ora kepikir. Saiki ana pring diwane ora melok duwe. Nyatane aku ngerti enek wong teko lan aku ngerti kuwi buta lan delala krenteke atiku pas saiki iki aku dua wae dituruti mboten tahu kok terus dipikir kedua kali kok sore aku buta mboten kepikir jadi mboten ngerti aku kok arep mangan apa ora niku mboten sampai diputuske eneke saiki karo Allah enek wong teko ning ngarepku. Nyatanya hatiku pas ngerenteke pengen gua. Ya buahe. Gua iki ora perlu dihitung. Nyatane sepira mbok cukup plek ono pira. Kadang enek sing tiba 100 enek sing tiba 50. Enek sing tiba 40. Duwe campur enek 20.000 enek 10.000 enek 50.000. Niku latihane wirai ngoten niku. Kalau mau belajar itu ya ora kuat tenan. Kuaya kalau niku nate kuaya ngoten prung. Bar yo ketun. Lah apa mau cintekne ngoten. Jane iki mboten kathah ora sampai 1 juta jane. Ora sampai 1 juta. Namung pinten 200 karo pinten mau acak loman. Bocah jemleh, ya mleh salone lho kes gak nguwasi. Bisa karuatan kita istimewa kabeh anak kula bah. Tunggang seneng. Waduh, iki. Ya pinget tapi kula panggan. Ini berarti kok dereng nyirai gitu. Soalnya saya mikir. Waqalan dawuh sapa Syekh Abu Muhammad Aidon halih malih al-wara'u dawi wara'. Ini sak durunge ditusne enten cerita malih.
almarhum Kiai Raden Asnawi Kudus. Almarhum Kiai Raden Asnawi Kudus. Sing niku lho nek sing jenengan ate ngaos pasolatan. Pasolatan niku lak enten pinggir dungane terus mriki cara Jawa pegon niku. Niku sing nyusun Raden Asnawi Kudus niku. Kira-kira wong iso salat niku sak Jawa niku sing kathah belajar iki mriku. Pasolatan. Niku nate diundang pengawasan. Nah, pengawasan cara sakniki ini kira-kira wis 200.000 lah amplop niku langsung. Nah, lalu niku nitih becak. Jaman biyen becak niku mbon mulya. Nitih becak. Nah, kali sing duwe omah niku pas ngatur kabeh monggo niki kangge becakipun. Nanti niku dikira kok terus dijukukno sithik diwenehi tukang becak yang mboten. Nah lho Pak niku titipane sing gadah dana wae kangge sampean. Ya diwene kabeh sak amplopo. Niku ana piyambake mboten enten nisbat niku. Tidak menghubung-hubungkan duit tengah amplop karo aku itu tidak dihubung-hubungkan. Aku teko ijen ra duwe apa-apa ya ora duwe apa-apa soalku bagianku kok Gusti Allah ana dhewe sing aku gak ngerti. Nyatane ngene sing tak rungu. Wis merungokno oleh Maha Gusti Allah maringi krungu aku Maha Gusti Allah krungu lek niki kanggo becakipun niku ya sing maringi krungu ya Allah. Itu wis akhir teke wong aku gak krungu. Ya kan ngoten. Dadi itu kan becane yo bingung. Pakai mendalik ngoten. Anu ngapunten ndang. Niku nek mboten niku. Wah, bener. Ya cara kula lah. Kenapa kok kekatan? Oh, iya semu. Kita bayo. Wala. Bayi Asnawi buat langsung pun yang pun pro. Karena apa? Sama sekali menisbatkan ini kepemilikan. Itu tidak ada. Iki kaku gitu. Yang ada saya berkewajiban menyampaikan amanat. Nyatane wonge ini niki kanggo becakipun ya wis diono tukang becake. Iku nek sing apik jenenge dadi punyata rasa muni-muni lah. Niki yo kanggo bensin kok lek gak tuku bensin dosa piye. Wah repot kula kadang-kadang yo ngompet ngoten wis. Anu ya, mohon sawu, yang ngapura, Gusti bikin jatah bensin, kalau gitu kopi, ngoten. Tapi ya Pak, pesennya panitia ya bensin, ini kan bensinnya, wah piye, kadang pas kalau pas metu sadarin dadak, kalau bantah, ya ampun lah, kan jasa manfaat ke penawan, ngoten. Ya, kan jasa manfaat ke penawan lah, khusus ini bensin. Ora ben tuku bensin lu ngobong omah malah ruwet aku. Jadi kata lek pas metu cerdas iki langsung kula bantah ngoten lek pas mboten sempat nggih. Kadung iki bensin kadung gak sempat muni ning dalan nyuwun ngapura niki Allah niki amanate kanggo bensin tapi niki nggih kanggo bensin sing ngomong. Abot panjen mirai niku abot. Ketergantungan kepada sesuatu selain Allah harus dihindari ini. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Aidon Halim Malih. Al-wara'u tawi wirai ku alla tataharraka. Arep yen ta ora obah sapa sira. Wala taskuna lan ora meneng sapa sira. Illa wa tara kejaba mesti ningali sapa sira Allah ing Gusti Allah fil harakati ing dalam obah wasukun lan meneng. Jadi sing jenenge wirai iki obah utawa meneng selalu sadar bahwa Allah lah yang menggerakkan gerak dan Allah lah yang memenangkan meneng. Jadi aku obah nopo iki sejatine ya Allah sing ngubahno napa lek enek aku gak iso nampa ya berarti Allah ora ngersakne nampa.
Jadi akhirnya dia sok-sok wong sing ngoten niku kadang kerasa kepeksa. Artinya kerasa kepeksa dia nggak bisa ngempet. Nek mboten ngono malah lara. Nek gak dituruti malah lara. Ya enten tiyang ngoten niku lek duit ora ndang tak awana wong malah atiku lara. Ya enten niku sampean pun nate. Ra sida wae perhatine lara niku nate. Malah seneng lho alhamdulillah merasa teko. Ini napa ya sampai diparingi ngertos kali Allah persoalannya bahwa ini bukan bagian saya. Kok sampai orang ndang nyampe niku malah jadi beban. Tapi nek ndang nyampe ndang malah penak. Jadi kaya wong mikul suket nganggo jarane juragan iku orang ndang tok kandang dhek malah susah. Malah mikul. Jadi anggere ndang kandane ndang tok kandang dibuut. Ini kadang ya sak kandang keranjane diweno kabeh. Enggak, macing mawon, sing rapet. Sing mungkin ngerane mboten sesekan. Jadi contohnya ngoten. Ya mboten enten kok terus aku obah iki sing obahna Allah, aku meneng sing menengno Allah. Jadi umpama aku saiki ngarit iki sing ngongkon ya juragan, umpama saiki wae sirat ya kalau pancen dikeki wewenang juragan. Dadi manusia sapine bunga-bunga ngomong nyaya ngarit, ya bakal ora ngarit. Wis pasti ngono kuwi biane ngoten. Fa idza ra'a monggo kalane ningali sapa abet Allah ing Gusti Allah zahabat mongko dadi ilang apa al harakatu bahwa sukuna lan meneng. Wong niku nek ndelok Allah pun saged ka anta budallah ka annaka taroh. Bisa ndelok Gusti Allah maka gerak dan diam itu jadi hilang. Artinya hilang dari kesadaran. Wa bakalan tetep sapa abet ma'allahi sertane Gusti Allah. Dia selalu bersama Allah, tidak terkait dengan gerak dan diam. Fal harakatu mongko utawi obah iku pun dadi wadah lima maring rasa iya kang tetep ing dalem harakah. Jadi rasa didekati Allah menjadi obah, rasa didekati Allah menjadi meneng. Ora kok terus napa lek aku obah iki dekat dengan Allah lek meneng kok sadar mboten. Jadi ya piye padha obah karo meneng jadi padha iki piye. Jadi padha niku ing dalam rasane pun padha. Karena obah itu kesempatan sangka Allah, meneng itu dia kesempatan sangka Gusti Allah. Kama kala kaya oleh dawuh sapa ba'dhum setengah ulama tasawuf, ma ra'aitu sayan, ora ningali sapa ingsun sayan ing suwiji-wiji, illa ra'aitu kejaba mesti ningali sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fihi ing dalem sae. Nah, niki lagi. Pun mosok terus Gusti Allah ing suwiji-wiji ampun salah paham. Tegese ngeten lho. Kula niki lungguh lak teng mriki. Dadi kalau aku ora lungguh ning ndi, kejaba ning lungguh kuwi aku ningali sampeyan ngoten. Ora kok sampeyan manggon ning ndi ora. Jadi Said sing didelok itu menjadi tempatnya melihat, bukan tempatnya Allah. Mulane ampun kok terus ditakokne Gusti Allah ning ndi? Gusti Allah ora ning ndi. Sampeyan lungguh teng pundi mawon sampeyan ambekan. Apa ambekan niku ning nggone lungguh niku? Lha ya mboten. Lungguh niku nggone sampeyan, ning ambekan niku ning ndi ngoten. Nggih. Jadi sing dimaksud
Aku ora ndelok suci-suci kejaba mendelok Gusti Allah ning kono. Ndelok ning kono kuwi duduk ning konone Allah, ngoten lho. Ning konone peristiwa ndelok. Nggih. Jane men ngoten niku tok, ngono kadang-kadang diwah didaki-daki nang ndelok Gusti Allah terus. Angel-angel Mas ora ndelok Gusti Allah terus sampean yo urip iki diuripno Gusti Allah terus ora tau leren nang uripno kok angel-angel. Ini sampean sadar gak sadar apa enggak dicekel Gusti Allah ibaratnya lah ngoten. Ini padha mawon. Mawon butuh usaha. Piye ngene iki? Nek ngono Gusti Allah ning dinding. Gusti Allah iku ning kursi, Gusti Allah ning Gusti Allah ning ndelok lampu, Gusti Allah ning lampu mboten. Betul mboten. Lek aku ndelok lampu bersamaan dengan delok lampu itu terjadi peristiwa delok Gusti Allah. Kapan kowe teko? Ya pas bledose mercon mau lho. Oh berarti kowe memang teko ning merconan kan mboten ta? Lagi mboten ta nggih? Cuma olehku teko mau kuwi pas bledose mercon mau. Artinya apa? Setiap kali saya melihat sesuatu di situ muncul rasa hati saya bahwa saya itu didekati Allah. Orang kok Allah yang manggoning sesuatu niku mboten. Paham? Saniki nuwun sewu. Bu. Rasa sayange mbah teng putu. Niku pedhot-pedhot napa terusan? Terusan, nggih to nggih? Terusan. Cuma kadang-kadang kepikir, kadang-kadang ora. Nah, terus aku lho, angger ndelok pindang botokan mesti ketok putuku. Apa putune ning jero pindang botokan? Kan nggih mboten ta nggih? Mboten. Masalah aku anggere delok sepeda bogrek cilik kuwi lho kok malah kelingan putuku, ketok putuku. Lho apa putune ning sepeda bogrek kuwi? Mboten. Rasane pas bareng delok sepeda bogrek, pas muncul rasa kelingan putu, ketok putu. Apa terus putune ngolah ngalih kok kono ngalih nggih mboten putune pancen duwe nggon dhewe, duwe suasana dhewe. Paham ya? Jadi jane mboten terlalu sulit kok. Kadang-kadang cuma didaki-dakikno terus malah dadi kaya omongan sing neko-neko. Jane ora neko-neko ya biasa. Wong iki ngungkapne napa enek. Kan yo biasa to wong tua aku wis pokoke anggere wayah riyaya ngene iki jan. Kelingan bapakmu ruwae lho. Apa lek terus riyaya bapake niku terus jengglek teko teng riyayanan kan mboten. Suasana riyaya itu menjadi wadah, menjadi tempat munculnya rasa kelingan bapak ruwae kan ngoten. Fa idza ra'a mongko tetkalane wis ningali sapa Allah ningali sapa wong Allah ing Gusti Allah dapat mongko ilang apa alasya suci-suci ya mesti ae. Lah nek wis ngundeng kelingan bae kelingan bojone riyaya sing dhisik bojone isih terus riyaya saiki bojone wis gak enek kelingan bojone apa ya ketok enek wong liya barang sungkem wis nangis wis ora ketok apa-apa liyane kuwi wis gak isin didelok wong barang guguk-guguk wis ora isin wong ora ketok. Lah pas ketok iki nang akeh wong to isin lho paling ngoten. Nggih ta nggih. Dadi wong niku lek pas ndelok sing luwih penting niku liyane sing penting gak ketok. Lha niku pun mesti kok. Pun mesti. Jeneng ngoten niku lampun wajar lakone menungso ngoten niku. Jadi mboten sesuatu yang aneh sebenarnya lek enek wong terus pas kelingan Allah terus ora ketok apa-apa liyane. Lha niku apa meneh kok Allah sing maha kuwasa, Allah sing maha besar. Wong sing putu, anak, bojo ngono ya wis iso ngalekne sembarang kalir kok. Padahal durung maha kuwi ya. Ngoten lho nggih. Jadi mboten sesuatu yang aneh. Wa qala lan jauh aitun halim malih. Jauh sapa Syekh sinten wau? Syekh Abu Muhammad aitun halim malih. Ajma'a wa sepakat.
Sepakat niku tegese ora enek sing mbantah. Sopal ulama sepakat ala annal halal mutlak. Sak temene sing darane halal mutlak. Halal mutlak niku halal tak terikat. Iku ma barang. Ukhidha kang dialap apa mamin yadillahi saking peparingi Allah. Disukutil wasaiti kelawan gugure pira-pira lantaran. Yo ora kok berarti lantarannya hilang, ora. Artinya lantarannya tidak jadi perhatian. Sami kalih sing jenenge banyu mutlak. Banyu mutlak itu sudah tidak terkait. Banyu mutlak itu sudah tidak terkait dengan wadah. Enggak. Diadai kendi ya dadi banyu, diadai gelas ya dadi banyu, ora kok terus diadai gelas dadi teh, diadai nganu mboten. Ya beda lek kantil, iku langsung jadi banyu teh. Diadai gelas ya banyu teh, diadai kendi banyu teh. Kan mboten. Tapi lek sing banyu mutlak mboten. Lek diadai kendi dadi banyu kendi, diadai gelas jadi banyu gelas, jadi jeding banyu jeding, jadi sumur jadi banyu sumur. Mergo enten isbat. Ya ngoten nggih. Tapi lek dijedes tenan nalika sampean mandeng banyu napa roh kendine? Ya banyu iki apa? Banyu, kendine gak melu. Kowe ngombe apa? Ngombe banyu. Banyu. Niku ngombe apa? Banyu. Ora kok ngombe teh, ora ngombe kopi, ngoten nggih. Lah nek halal ki ngoten, halal sing tenan iki halal sing bener-bener langsung rasane niku keng Allah tanpa enten embel-embel lantaran. Kowe dikai sapa? Dikai Pak D. Dikai sapa? Kayak Pak Lek. Dikai sapa? Kayak Mbah. Lah iku berarti lantarane ketok terus. Nah, nek sing halal tenan niku lantarane dadi gak ketok. Jadi gak ketok itu tidak masuk dalam pertimbangan. Sampai mengikat niku mboten. Wa hadza utawi iki suasana sukutul wasaid gugure pira-pira lantaran iku maqam tawakkuli diarani maqam tawakal. Mboten maqam tawakal. Wali hadza lan krana iki gawe ulama wau kala dawuh sapa ba'dhum setengah ulama al halalu tawi halal. Huwa ya halal iku allazi perkara la yursa kang ora dilalekaken sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalem ladi. Sing diarani halal tenan iki yaiku nalika kowe nampa apa-apa sangka menungsa. Di dalam proses penerimaan itu sama sekali Allah tidak terlupakan. Pemeneh sing weweh, ana pemeneh sing nampa. Sing weweh ya ora kelangan Allah. Ora kelangan lho. Kelingan mek kelangan lan padha mawon. Salah sithik dadi kelingan. Ora kelangan Allah, sing weweh ora kelangan Allah, sing nampa gak kelangan Allah. Mulane sing sae yang weweh lan nampa niku kados sing sampun kuwaturke sing sae ndonga. Sing weweh ya ndonga, sing diwehi nggih ndonga. Syukur bareng-bareng pun monggo saniki monggo didongani sareng-sareng. Allahumma barik lana fi ma a'taina wa barik lana fi ma abqaina wa barik lana fi ma qabilna. Niki lek sing nampa sing ndonga sing nampa. Sing donga Allah wa barik lana fi ma ataina wa barik lana fi ma abqaina. Niku maknane napa? Maksude ora kok soal napa-napa niku soal giring ati ben ora lali Gusti Allah. Berarti sadar bahwa saya menerima ini juga atas perkenan kamu, saya memberi juga atas perkenan kamu. Niku dadi halal tenan. Ila ghairi hadza tumeka maring liyane iki dawuh ungkapan minal ibarat saking pira-pira tembung alati kang abaro kang nembungaken sapa
ulama biha kelawan ibarat biha dalam makna ing dalam iki makna. Enten malih jawuh wa qala lan dawuh sapa ba'du hadhihi taifah setengah iki kelompok tasawuf. Dawuh terus pundi? Al-abidu kulluhum ya'kuluna arzaqahum summa yaftariquna fil musahadat. Faminhum man ya'kulu rizqahu bizullin wa minhum man ya'kulu rizqahu bintihamin wa minhum man ya'kulu rizqahu bintizarin wa minhum man ya'kulu rizqahu bi'izin bila mihnatin walam tizarin wala zullatin. Al-abidu tawi sekabehane kawulane Allah kulli akulum sekabehane abid iku yakuluna padha mangan sapa abid arzaqahum ing pira-pira rezekine abid. Soal rezeki kabeh kawulane Allah mesti mangan rezekine. Mboten mungkin mboten mangan rezekine. Sing beda napa? Mboten. Sing beda sumayaftarikuna nuli beda-beda. Sapa abid fil musahadat ing dalem pira-pira penyeksiane. Lek peristiwa tekane rezeki kabeh mesti ketekan rezeki. Tapi rasa penyeksian sing dialami masing-masing kawula niku beda-beda. Ana kalane tiyang niku nampa rezeki ku sing ketok rezekine. Ana kalane nampa rezeki sing ketok tangane sing weweh rezeki. Ana kalane sing ketok ajahe rezeki. Ana kalane sing ketok dalane rezeki. Ana kalane sing ketok apa malih? Kukulane rezeki. Nah, niku macam-macam. Faminum mongko iku setengah saking abid manutayana wong yakulu kang mangan sapa man rezekahu ing rezekine man oleh mangan bizulin kelawan ina. Ana sing mangan rezekiku dalane liwat ina. Penyeksiane sing ina. Walan wa minhum lan ana maneh iku setengah saking abid man upaya ana wong yakulu kang mangan sapa man rezeki ing rezekine man bintihanun kelawan camah. Cemah atau camah intihan niku ya meh padha karo zulin jane ina. Dan wa minhum iku setengah saking maneh manutaya ana wong yakulu kang mangan sapa man rezekahu ing rezekine man binti zorin kelawan menteni. Menteni. Enek neh wa minhum iku setengah saking sapa man abid manutaya ana wong yakulu kang mangan sapa man rezekahu ing rezekine man biizin kelawan mulya bila minatin kelawan tanpa camah. Camah niku grayah walan tiduran lan ora ngenteni wala zulaten lan ora njaluk ina. Terus sapa sing sakjane? Aman delok niki. Fa ammal ladzina anapun utawi wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa ladzina arzaqau men pira-pira rezekine ladzina bijulun kelawan ina ku fasualu mongko rezeki sing jaluk. Fasual wong kang akeh jaluke, tukang jaluk, ya saduna kang padha nyekseni sapa sual. Boten soal, boten soal, niku saya kata fual. Mergo wong soal wong sing akeh jaluke kuwi nyekseni aidil khalqi ing pira-pira tangane makhluk. Mergo wong jaluk kuwi sing didelok tangane makhluk akhire piye fayadzilluna mongko dadi asor dadi ina sapa su'al lahum maring makhluk. Dia lalu rela menyembah orang yang memberi. Dia lalu rela
menghinakan diri di depan orang yang memberi, itu dianggap ino. Nah, saniki sapa sing mangan nganggo camah? Begitu camah niku apa nggih maksude? Ya jane ora ino tapi ana apa ya? Ora sumbut gitu lho. Napa? Remeh. Yes, remeh ya kena lah. Begitu antarane oleh-olehane karo kangelane niku nggih, waliane njaluk niku. Nek njaluk niku kan ora kangelan blas mara diwehi tapi harus merendahkan diri serendah-rendahnya ben diwehi. Lah nek sing camah niki sing wangelan nemen sampai hasilnya kangelane karo sing ditampa niku ora sumbut. Enggak nyucuk. Intihan itu nampa keasoran, nampa kekalahan. Nah kaya wong napa judi kalah ngoten niku. Udine kakean entuk sithik. Nah sapa to sing suasanane ngono kuwi sapa? Waladzina ta wong akeh. Ya kuluna kang mangan sapa ladzina arzaqau min rezekine ladzina bintihanin kelawan camah. Iku fasonna mongko wong kang tukang napa? Tukang gawe. Nyambut gawe niku. Wong rumangsa nyambut gawe nggo golek rezeki niku lho. Kula lak pun wong salangsul. Enek wong kok nyambut gawe nggo golek rezeki niku ora sumbut ngoten lho. Wong ora usah nyambut gawe rezeki wis teko kok demen kangelan ngoten lho. Nah kaya niki lho, jenengan tengok-tengok ning kursi undangan. Ngoten sampean meneng mawon kok ya mesti oleh bagian kerdus karo piring kok. Kok sampean demen kangelan ngoyo desekan ning pawon. Perlu mengarep ya panggah oleh ning sak kerdus. Lho kan iku jenenge camah ngoten niku, rugi gitu. Ngoten. Sinten niku fasonna mongko wong sing tukang gawe-gawe. Mergo apa? Ya kunu mangan sapa ahaduhum salah sijine. Sonna oleh mangan rizqahu ing rezekine sonna ahad biminatin kelawan kangelan wakabdin lan tegese kangelan. Ngoten. Wa ammal ladina ana pun utawa wong akeh ya kuluna kang padha mangan sapa ladina arzaqahum ing rezekine ladina binti zorin kelawan ngenteni iku faktu jaru mongko para pedagang. Pedagang niku rezekine ngenteni wong tuku. Iya ta. Ngenteni wong tuku enek-enek lah. Niki lek ngenteni gak sabar dionyok-onyokne ditawak-tawakne ngoten meh kaya wong jaluk niku. Dan yang tajuri ngenteni sapa haduhum salah sijine tujar ngenteni nifaqasil atihi ing payune dagangane tujar. Nah, nek sing tukang kayu, tukang batu terus oleh dhuwit niku kangen nganyal awake. Nek tujar nganyal pikirane. Bahwa mengkotai ahaduhum iku muta'adzabul qalbi. Nyiksa atine, tampa lara atine. Mu'adzabun tersiksa binti dori sebab oleh ngenteni ahad. Ngenteni kula tersiksa kok gak payu-payu ya. Iku. Wa ammal ladzina anapun utawi wong akeh ya kuluna kang padha mangan sapa ladzina arzaqa wing pira-pira rezekine ladzina bi izin kelawan mulya min ghairi minatin saking tanpa kangelan walan tidoran ora ngenteni wala dulinan ora ino iku fasufiyatu mongko ahli tasawuf. Mergo apa? Sama namun salah apa terus wong ahli tasawuf ora nyambut gawe ora. Justru dia mulya mergo dhek nyambut gawe itu tidak untuk ngeruk rezeki. Dhek nukang, lho aku nukang ora kanggo ngenteni rezeki ora.
Aku nukang nyampe no amanate Allah. Allah nititi aku kebisan nukang kayu tak gawe no omahe wong-wong kuwi. Soal jatahku rezeki ora urusan karo sing tak gawekno. Mungkin lho. Mungkin lek wong ahli tasawuf saged ngalami ngoten niku saged. Dadi ora kok berarti wong ahli tasawuf sing tengok-tengok ora nyambut gawe mboten salah paham nah, salah paham nah. Niki soal hati kalau wau kok. Sama sekali dia tidak hina. Justru dia memberi terus. Sampai dia dagang ngenteni wong tuku ora. Aku ora ngenteni wong tuku. Aku karo Gusti Allah diamanati dagangan. Iki dagangan iki ora melok duwe aku kaya sing arep gunakne. Jadi aku lek saiki nunggoni obat iki, jamu iki, dagangan sing jenenge jamu. Iki jamu iki kaya wong lara, aku gak ero sing lara sapa. Yo mek tak tunggoni tok ae. Jadi mek arep nyampe nek amanat dadi kula nek wong Pak tumbas jamu oh iki berarti sing. Ya iki berarti sing perlu tak wahi jamu. Jadi soal kono-kono nuku apa ora apa jaring ku wonge. Nah, tak tampa minangka amanat lek wis teko, bukti kwitansinya ana duwite wis tak tambah. Wis tak tambah lho ya nggih. Tak tampa, iki perlu kan aku njukuk neh, njukuk amanat neh. Oh, jadi sama sekali dia enggak merasa kangelan wong weweh terus. Niki kan dadi mulya, mboten krasa kangelan. Lek dhek tukang ya ora krasa kok ruang wetu, nutuki pak tatah, nyurung pasrah. Enggak, lho ini amanat kok. Mulya piyambake. Karena dia punya keyakinan total bahwa apapun yang akan nyampe pada saya itu bukan karena masalahku iki. Iki karena panjenengan aku diparingi sama masalah tak pasrah. Soalku jatah manganku rezekiku urusane Gusti Allah, aku gak melu-melu. Dene kok engko sing dikon ngladeni aku ki sing omahe tak gawekno, iku lak hak dia dan amanat dia sendiri. Ngoten. Jadi sama sekali kok terus kula dipecat wedi mboten. Kok terus pamane diutang karo sing digekno omah, Kang iki tak utang sik iki ya duwe sameno ya berarti rung jatahe kok liwat kene, tapi kok terus aku gak mangan tetep aku engko mangan, mbuh liwat ndi gak ro. Jadi wong tatak terus kendel terus. Jadi malah penak lho jane iki. Bisa kelan gerundul masalah. Niki dadi izin teng mriki mboten kok izin dalam arti terus lungguh tengok-tengok terus wong do teko mara salaman templek mboten niku. Lek niku ora mesti lah izin wong niku engke ya iso dari posisi njaluk ya iso mergo atine ngarep-ngarep lah. Iki kok gak enek wong sowan ya lho ngoten. Ngarep-ngarep. Itu lek pas diwehi bareng ngaji diwehi rumangsa nyambut gawe akhirnya ngajine dadi minah. Ngajine dadi lahan pekerjaan. Saged ta nggih? Lah, pemene nang terus njaluk-njaluk, mbok aku diundang ngaji rono. Lah malah dadi njaluk niku. Iki mau panggan terus. Jadi sing dimaksud izin mulyane wong sufi ya, wong ahli tasawuf itu mulya batin, mulya rohani karena dia tidak pernah terikat dengan itu semua. Umpama kebagian nyambut gawe, pasrah macul, nukang batu, nukang kayu, dia sama sekali tidak menggantungkan rezeki dari pertukangannya. Jadi ya umpama diparingi lara ora iso budal kerja ya ora susah. Nek aku diparingi lara berarti keahlianku nukang dicabut karo Gusti Allah. Alhamdulillah ngoten piyambake. Iki berarti iki arep enek amanat saka Gusti Allah sing liwat dokter sing kudu nyampe ning nggonku. Ya dari ngenteni ae kapan tekane. Aku gak melu nemtokno. Dadi ki watak tanggon atine mboten gampang gugrek. Sebab napa to? Fasufiyatu mongko ta wong ahli tasawuf iku ya syaduna nyekseni sapa ahli tasawuf al-aziza ing pangeran kang maha agung. Jadi sing ditinggal niku pangerane duduk rezekine. Mulane fayak khuzuna mongko ngalap sapa sufiyah kismataum ing pandune sufiyah oleh ngalap min yadihi saking astone al-aziz biizzatin kelawan kemuliaan. Seperti orang menerima hadiah dari presiden
dilihat orang banyak, bangga sekali dia. Gusti Allah maringi aku. Wah, ora tak terus. Terus Pak anu bijing malah ora ngono wis. Karo wonge lho nggih. Mas di kae wong niku ora ketok wong. Gusti Allah maringi aku. Matur nuwun Gusti, matur nuwun Gusti. Niku sing dimaksud Gusti Allah. Ini wong wirai niku ngoten niku, wong ahli tasawuf ngoten niku. Mugi-mugi ora panjenengan dipun paringi rasa sing ngoten niku nggih. Jadi ampun salah paham malih nggih, ahli tasawuf lek ngono ora lan nyambut gawe. Ora salah paham. Wong iki soal tatanan hati kok. Nyambut gawe niku tatanan syariat enten undang-undang. Lek kowe diamanati tukang kerja ya kudu kerja, diamanati tukang mikir ya kudu mikir, diamanati tukang nata masyarakat ya kudu nata. Niku amanat sing kudu terselenggara. Mugi sedaya niki saged nyadaraken kula panjenengan dumateng keyakinan bilih sedaya pandum sampun dipun hitung dening Allah Subhanahu wa taala. Kula tuh panjenengan sami nutup pengawasan menika kanthi sareng-sareng donga Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tabaraka anhu sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amahu wa fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.